Para pamirsa, kangge njagi lestantuning anggrek ingkang tuwa ing Parden Menoreh Kulon Progo, sapeneh warga saking Hargotirta Kokap Kulon Progo njagi lan mekaraken spesies menoreh sesampunipun ngrembaka kathah salajengipun badhe dipun wangsulaken ing habitat aslinipun. Parden Menoreh ing laladan Kulon Progo nyimpen maneka werni sumber keanekaragaman hayati. Salah setunggalipun inggih menika tanaman anggrek. Wonten puluhan jinis tanaman anggrek ingkang tuwuh ing wono-wono Parden Menoreh. Saperangan ugi sampun mlebet ing spesies langka. Sekar anggrek alam ing Parden Menoreh menika ugi gadhah ciri mirunggan sarta sekaripun ingkang endah. Emanipun jalaran kawontenan cuaca menapa dene tetiang ingkang sami pados tanaman anggrek ndamel tanaman anggrek wau saya kirang. Nguningkani kawontenan ingkang mekaten menika salajengipun Heri Kurniawan saweneh warga saking Sekendal Hargotirta Kokap Kulon Progo kupiyo njagi lestantuning sumber keanekaragaman hayati kalawau. Kajawi dipun tanem ing wono-wono ing sakiwa tengening laladanipun, piyambakipun ugi nembe embabar tanaman kalawau ing pekawisanipun. Sasampunipun anggrek kasebat sampun ngrembaka dados tanaman ingkang sampun diwasa. Salajengipun tanaman anggrek wau dening Heri Kurniawan badhe dipun wangsulaken ing habitat asalipun ing wono-wono Parden Menoreh. Kajawi minangka kupiyo njagi lestantuning lingkungan, kridha menika ugi dados salah setunggaling srana pemberdayaan masyarakat desa. Widi lan Harif Yuda Asung Palapuran.